Kayak ini wis telung dino keterak prerong dino bareng. Oh, aku payune. Piro nduk? Payu 50. Iya. 50 lah telate. Berlayar tak bertepi. Waduh, sing tak setel nang mobil wingi lho. Loro deh ning ngono carane. Aku iso loro lho ya. Lah iya berlayar ora nang tepine sak loro, Dik. Dik padha karo cipe HP. Mangga Mas. Heeh, nggo sampe. Nggih. Sinar lah yo manggolo, monggo mbak arom dalu. Nah, kan ayo. Mau juga. Oke. Wes, wes aplikasi malam hari ini los. Oke. Okay. Semoga. Kateng, kateng, prakteng, go. Masih yang punya kelas. Wah. Halo. Yeah.
Thank you.
I'm gonna make you mine.